Angayom kula ing Allah saking panggodaning setan lan iblis iku jarwaning ta'amut anyebut asma Allah ingkang maha murah lan asih satuhu binabar jroning basmalah pambuka yen sun makarti duh piyong ban wayah apa iki duwut kula sewu lepat diagung pangapunten taklim kula kunjuk katur para sepuh sarjana sujananing budi para pamomong pamekaring budaya aji panembah suci mring Gusti ingkang kawasa panjenenganipun tetuwangganing para warga wonten ing Desa Jati Bapak Kepala Desa sajenjang rawet para pinter sarjana ingkang tansah marsudi pawiyatan ing ngaluhur menggah para putra siswa ing talatah Desa Jati ingkang dumantos kinurmatan kepareng nyuwun panilah dene wonten sangajengipun para pinter ingkang sampun lebdu kepara punjuling apapak gentur ing wewarah tutuk ndahar gempalaning jagat legi paiting kawontenan jrameng kula ingkang kepareng amastani hamung wujuding lari paredin handherekaken lakstaning krida mbok menawi cekah wal saking rakiting krida talining budaya estu dalem nyuwun pangapunten ing rumpakaning adicara boyong pinanganten ngunduh mantu menggah dauping pinanganten sarimpit Bagus Arifin Hanafi putra Bapa Priyana Ibu Sunarati miwah panjenenganipun Mas Ayunita wasining rahayu putra panjenenganipun Bapa Purwanto Ibu Sarati dene rinancang gatra ingkang sampun katata sepisan binuka kaping kalih lumawating pinanganten sarimbit manjing sasana wiwahan ing madyaning lampah sangajenging wirawating samangke kepareng badhe lumawat pandhadhaking sedya dharma keluarga agung panjenenganipun Bapa Purwanto Ibu Saramini tetela lumantara duta wicara badhe nilakaken pangandikan sampurnaning katampi sugeng nala pinanganten kalenggahaken mring pepanggungan tumuli
gelaring lelangen gegendingan Manasuka lelagon endah ing swasana sinengguyung warga agung Campursari badhe kapurwaken dening samanggih sapurnanipun gumantos ageman kula warga badhe mbabar pangandikan tur pambagya Yuwana mewah rehat ingkang angka kaping kalih lerem sumene babar swaguta daharan ageng kalajengaken pamuja astukara sagung para lenggah ingkang mahambak berebudi bawa laksana dene sampun ndongkap kala mangsa gelaring wanci tumanggaping upacara wisudan tali dharma ing ri kalenggan siang menika tumunten badhe kaadanan dene keparing samanggih panjenenganipun kadang kula wiranem pun bagus Tono Sudrajat kepareng cecawis ing ngajenging pepanggungan kinapit panjenenganipun Bapa Priyana Ibu Sunarti hanengga lumaraping kulawarga hanganti atmaja sakaroti wis ana kinarya bebuka hayu hayu manggya rahayu nuwun nuwun kula nuwun mangka sonlak bowe senadyan prabeng sagung para tamu pinarakipun panjenenganipun Bapa Priyana Ibu Sunarti mewah panjenenganipun Dimas Tono Sudrajat ing samanggih cecala menggah lumampaing temanten sarimbit ngenya binayong krida kepareng badhe kapurwakan tindakipun borong prakanca panyengkuyung saking Jose Campursari Samting kamulyan panjangga kulawarga kang bagya mulya kekalan donga puja mantra yen to kekarunean anggir arifin hanafi miwah diah nita wasining rahayu saktindak jangkaing suku pinayungan katentreman karahayoning brayang dene ngayut sembadane kepareng mulyakaken Sudarma kekalih Rama dalah biyungipun Bapa mewah Ibu ingkang tansah jumurung tresna lumawan kadidene anapak lumampahipun Pancasila panjenenganipun Ki Suba Manggala ngenya pratitesaken langgeng ngenya hanata baris dimenya kawis tingal endah wineng kuing
kawidadan jinaga reksa saking bebaya kalaning temanten sarimbe tedhak kundur rekalanipun wis purna winisuda panggih palakrama dok inguni temaing wanci menika kinapit sudaramanipun kaadep brayat agung kepareng winisuda darama tetalining katresnan keng samangke badhe ginambar mawujud tanggap tangguh tanggung jawabing sudarmo ginyo keparengan tasaken pitulus kang putra sarimbit datan ana kang karempit den petang den petung ginelar gulung wanci kang mirunggan punjuling wanci punjuling papat kinarya wisudaning putra dimenya raharja dimenya maya yiwana ing tembene wusana kandhek lumakuning baris dutaning brayat ing samangkih hambabar sedya darma Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuwun agung ing paksama dene sowan kula nderekaken pepundhen kula. Nggih menika panjenenganipun Bapa Kadus panjenenganipun Kang Mas Tohari. Ingkang sampun pono menggaing Parama Sastra aning kula ingkang kajibah mewakili ibu bilih ing samangke kirang jumbuh estu tansah nyadong lumuntrih samudra bangsa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahallan nikahi wa harrama syifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni al-hadis. Nuwun kawula nuwun kunjuk sagung para pepundhen para bini sepuh aji sepuh mbyangka sepuhan ingkang anggung amastuti mring pepoyaning kautama. Sangyaning para alim, para bapa kiai, bapa haji, ibu hajah, bapak ustad, ibu ustadzah, ingkang ingri kalenggan siang punika sampun kepareng rawuh anggestreni. Sedaya ingkang kula cadhong berkah doanipun miwah kula takzimi. Priagung pangemban-pangembating praja satriyaning negari. Kinarya pandam-pandam miwah pangayomaning kawula dasih. Ingkang pantes katuran sagung pagurmatan. Panjenenganipun Bapa Pisan Sutrisno, nenggih panjenenganipun Bapa Priyana dalah ibu sak kula wangsa ingkang tuhu bagya mulya. Kadang muda tumaruna ingkang pantes sinudarsana. Boten katalepan ugi kadang panglipur grup campur sari.
ingkang kinarya andhudhah-andhudhuk ngrembakaaken murih lestarining budya mugia dadya kuncaraning bangsa. Sumrambah sagung para atilenggah para tamu mirulya kakung Sumawana Putri ingkang kinaroban Robing Yuwana Basuki. Kanthi linambaran pepayung Budi Rahayu, monggo kula dherekaken sareng-sareng ngunjukaken puji dalah syukur. Wonten ngarsa dalem Gusti Sang Purbaningrat nenggih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kepareng babar daya pangaribawa nugraha jati. Paring rahmat nikmat gumelar awalan alam agesang tumanduk bebrayan agung waradin sagung dumadi. Katitik wonten ing rikalenggan siang punika panjenengan sedaya lan kula waget pinanggihan kempal manunggal wonten dalempun Bapa Priyana ing mriki kanthi wilujeng tebih saking salwiring sambikala Allahumma amin. Datan katolompen selawat ugi salam mugi tansah kajiwa kasalira dhateng mustikaning jagat memani ing bawana titah ingkang pinilih pinunjul kekasihipun Gusti Allah nenggih junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten pantaraning ratri tansah kacadung barokah syafaat pitulangipun wiwit gesang wonten ing alam padang dumugi ing delahan mangke. Tuhu linepatno ing deduka tinebihno ing sakliring sesendu. Tiri kula kumawantun cumantaka satemah gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben kiwala wawan pangandika raras gindem gandharasa. Adegih kula nyanggemi dawuh pangandikanipun kadang kula anem panjenenganipun Bapa Purwanto dalasan Ibu Sarmini. Sowan kula sakadang kinen nglarapaken putra temanten Sarimbit. Nanging kula tansah nglenggana hanambung bebeting tiang cugul ingkang cubluk mlelu. Kotong serpaniwah asor ing samukawis. Tanjang keping tata trapsila wonten cicir keweting atur kula ing mangke. Mugya kersa bedah tambah ing samudra sinempuk nawedaseng pribadi kula. Mirangka parwakane atur sulih sarira saking panjenenganipun Bapa Purwanto sak kula wangsa. Tansah ngaturaken agunging panuwun dumateng panjenenganipun Bapa Besan Sutrisno, panjenenganipun Bapa Priyana dalasan Ibu sak kula wangsa. Dene sawan kula sakadang kanthi nderekaken pambayongin putra temanten. Sampun kanthi tanggapan ingkang ngremenaken saha ing samangkih anak kula putra temanten Sarimbit badhe kabiwada wonten ing pepanggungan punika kanthi jumbuh estu saking panjenenganipun Bapa Purwanto ing mriki boten namung ngaturaken mangewu agung panuwun. Wonten ugi kadang kula anem panjenengan Bapa Purwanto ugi tansah nyuwun agunging sih samudra paksami dene panjenenganipun bopon boten saged ngelirane pribadi masrahaken putra putrinipun inggih kabetos saking raos bombong saha mangka king wanah. Pramila kanthi punika lumantar kula panjenenganipun Bapa Purwanto
ngaturaken salam taklim saha takzimipun. Mugi katur panjenenganipun keluarga ageng Bapa Priyono dalasan Ibu minggahipun para pepunden, para pinisepuh wonten ing dukuh Talun Jati Sawangan punika. Kanthi ikrar assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serending sampun dumugi titi wanci tumapaking gati. Putra temanten sarimbit nenggih anak kula Genduk Nita Wasining Rahayu kalian panjenenganipun Bagus Arifin Hanafi. Sampun sowan marak ngabiyantara wonten ngersa Jagadika sami. Pramila saking punika lumantar kula panjenenganipun Bapa Purwanto ngaturaken utawi masrahaken kanthi asta kalih. Nanging tansah nyuwun agunging papunten sarehning anak kula Nita Wasining Rahayu punika. Estunipun lare ingkang tasih cugul. Tasih kathah kekiranganipun menggaing seserpan punapa kemawon menapa dening samangke anggenipun ambyur wonten ing madyaning bebrayan agung. Murih ing samangke waget jumbuh ingkang ginayuh kanthi punika panyuwunipun Bapa Purwanto dalasan Ibu. Ing samangke mugi wonten lilaning penggalih saking panjenenganipun Bapa Priyono dalasan Ibu sak kulawangsa lumeberipun minggahipun para pepunden kula wonten ing dukuh Talun mriki. Mugi ing samangke paring pipetedhah, paring piwarah dhateng anak kula Nita Wasining Rahayu. Muring samangke anggenipun tansah sembodo kang jinangka anggenipun bangun brayat enggal wonten ing padukuhan Talun Jati Sawangan mriki waget jumbuh kalian adat istiadat ingkang sampun lumampah wonten ing dukuh Talun mriki. Ugi atur uninga dumateng panjenenganipun para pepunden, para pinisepuh wonten ing dukuh Talun Jati Sawangan mriki. Estus kadang kula nem panjenenganipun Bapa Purwanto sampun nindakaken kewajibanipun tiyang sepuh. Ing kala wingi dinten Minggu Legi Surya kaping sekawan warsa 2000 langkung. Kirang langkung tabuh sedasa sampun inggih menika nindakaken akad nikah. Putra putrinipun Genduk Nita Wasining Rahayu ingkang sampun kajatukrama dhateng Bagus Arifin Hanafi nenggih jalu tanaya saking panjenenganipun Bapa Priyono dalah Ibu Sunarti ing dukuh Talun Jati Sawangan mriki. Ganti sineksenan keluarga ageng saking panjenenganipun Bapa Priyono ugi keluarga ageng saking panjenenganipun Bapa Purwanto sak kulawangsa minggahipun para pepunden kula wonten ing padukuhan Gumuk Desa Sumber Kecamatan Dukun. Tumapak ing ijab kabul sampun lumampah kanthi lulus raharja tebih saking salwiring sambikala. Ugi sampun kabiwada kapahargya kanthi prasaja wonten dalemipun panjenenganipun Bapa Purwanto. Kanthi punika
Mugi wonten sukolilaning penggalih sagung para pepunden, para pinisepuh wonten ing dukuh talon mriki. Lumeberipun para tamu minulya kagung sumawana putri, mugi kersa ing samangkih paring donga pamuji dumateng anak kula putra temanten Sarimbit anggenipun ing samangkih lelayaran wonten ing samudraning gesang bebrayan tansah rahayu kang piruju bagya mulya kang sinedya basuki kang kaesti ing samangke waget mbangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah jumbuh dateng kekudangan tiang sepuh. Sagung para adilenggah ingkang satuhu luhur ing budi ing piling samangke sampun paripurna pepanggihan wonten ing ari kalenggan siang punika kula sak pangombyong nyuwun pamit saha nyuwun berkah saha pangestu lan ugi mbok pilih anggen kula sowan sak kadang keluarga ageng panjenenganipun Bapa Purwanto dalah kadang-kadang kula Sinorwedi wonten ing padukuhan Gumuk Desa Sumber anggenipun lumarap sowan nderek silaturahim wonten dalemipun Bapa Priyono ing mriki saestu nilar ing Subasita ingkang singlar ing reh tata krami kula tansah nyuwun agunging sih samudra paksan. Semanten ugi saking kula minangka raga sirambating atur. Atur kula wiwit purwa madya dumugi wasana temtu kewala kathah kalepatanipun kupat pinuntel roning kalapa sedaya lepat nyuwun agunging paksana. Kanthi kula pungkasi hatanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duun. Gunging panuwun katur panjenenganipun Raka Mas Sarindi ingkang sampun kepareng paring pangandikan wosing sedya terang ngawaca dening samangke tumunten katampi dening Dimas Tono Sudrajat minangka dutaning brayat kasumanggaken. Inggih ngaturaken gunging pamatur nuwun inggih tanpa winates kunjuk inggih ngasta sarta hangkrumpaka laksitaning adicara ingkang sampun kepareng paring wekdal saha papan dumateng kula kanthi linambaran andhap asaring manah mugi kepareng kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duun amit pasang paliman tabi ilo dino sinambeto ing ilo duni mugi tinebihno saking tolak sarik dumawao ing tawang towak mugi tansah rineksa saking panggodaning nyawa satru kawula hayu rahayu ingkang winastan wonten ngarsanipun para sesepuh dalah para pinisepuh ingkang satuhu limpat olahing pambudi dalah mumpuni olahing raos ingkang satuhu pantes tinulat saha tinulodo mring putra wayahipun ingkang satuhu pantes kula bekteni ugi wonten ngarsanipun para pangembat pangayom miwah panggolo satriya tamtamane negari linanggung tetuwa tuweng ganing padukuhan talun jati ngariki minggahipun pangarsa tama miwah sak gunjang krawatipun ingkang satuhu pantes biar budi dalah bawa leksana ugi datang kata luben para alim ulama kiai miwah pangarsa agami kapitadosan sanes ingkang rinten dalu tansah sumanding
handeder hanggilut werdining pustaka suci wahyu ning ilahi ingkang minangka panuntun kiblating panembah ingkang saestu kula dereki. Ugi datang kantun kadang-kadang seniman seniwati campur sari jose musik ingkang minangka handuduk murih rembakaning oyot pamekaring budaya adi luhung ingkang satuhu winantu ing Suka Basuki. Ugi wonten ngarsanipun keluarga ageng Ibu Bapa Purwanto ingkang lenggah pidalem wonten ing padukuhan Gumuk Sumber ingkang minangka besanipun Ibu Bapa Riyono ing rika lenggahan mriku saweg mangke bagya mulya. Ugi datang katalupen para kadang para sesepuh dalah para wini sepuh ingkang satuhu pantes nampi sagunging pakurmatan kanthi linambaran anda pasong remanah mugi kalilanono kula pun dimastana bobotipun tiyang jugul jubluk bewah kotong seserpan asor ing sak samukawisipun ega sampun kumawani lumarap ngabiyantara satemah hampirat raos ing kamardikan jengantika sami ingkang katemben dahat ica dalah skeca hang klaras ginem ngudal gagasan iki karana mradapa awit saking keparengipun Ibu Bapa Riyono nggih kula ingkang kapiji minangka hananggapi wiyosing pangandikan saking keluarga pisan nggih keluarga Ibu Bapa Purwanto. Ananging saderengipun minangka lekas wekasing sedya karana jengatika sami dalasan kula namung jejeripun titah sawantah jalma limprah pramila nama pantos sarta wajib tansah ngagungaken asma dalem nggih Allah Subhanahu wa taala. Ika sampun paring mapinten-pinten karahmatan, mapinten-pinten kanikmatan. Pramila kanthi menika jengadika sami dalasan kula waget kempal manunggal wonten ing rika lenggahan mriku kanthi ginanjar wilujeng tebih saking alangan satunggal punapa-punapa. Linanggung sholawat salam mugi tansah kunjuk katur dhumateng Sang Guru sejati jalma pinesti nggih boten sanes Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten dalu jengadika sami dalasan kula tansah mawantu-wantu menggah pitulunganipun menggah syafaatipun wiwit wonten ing gumlaring jagat wadat donya menika ngantos tumugining alam luka baka ing samangke. Sagung para priagung, para tamu kagung sunaut putri. Nanggapi wiyosing pangandikan saking keluarga pisan. Nggih atur pangandikan ingkang sepisan lumantar duta caraka saking keluarga pisan nglarapaken putra pinanganten sarimbit ugi ngaturaken gunging pangapunten dene anggenipun nglarapaken putra pinanganten sarimbit boten saged piyambakan pramila kanthi keluarga sanak kadang saking padukuhan Gumuk Sumber saking keluarga Ibu Bapa Riyono boten ateges ngaturaken gunging panuwun saking keluarga Ibu Bapa Riyono ngaturaken gunging panuwun tanpa winates dene saking keluarga Ibu Bapa Purwanto sampun kersa nglarapaken putra pinanganten sarimbit lan ugi anggenipun ngaturaken gunging pangapunten
saking keluarga kepara malah kosok wangsulipun ing mbok bilih anggenipun hananggapi rawuh jengandika sami ngantos singklar saking trisila darmaning among tami langkung-langkung anggenipun paring jawat asta ngantos singklar lan ugi samangkih anggenipun paring sugata boten saged jumbuh kalian andhap inggiling kalenggahan panjenengan saestu saking keluarga ibu bapa Riyana lumantar kula tansah ngaturaken sewu-sewu gunging pangapunten. Wontene atur pangandikan ingkang angka kalih saking Duta Caraka ngaturaken salam taklim. Kula ingkang minangka raga sinambat ngatur saking keluarga ibu bapa Riyana hananggapi salam taklimipun saking keluarga ibu bapa Purwanto kanthi kula lahiraken Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kanthi sarana salam taklim saged handayanana supaket rumaket yen ing samangkih badhe bangun talining raos bebisanan. Wontene ingkang angka 3 saking keluarga ibu bapa Purwanto lumantar Duta Caraka hamasraken putra pinanganten sarimpit. Kula ingkang minangka hananggapi wiyosing pangandikan saking keluarga besan kula tampi kanthi linambaran ibaing manah bingah ingkang boten kinerba lan ugi boten saged dipun gambaraken kaya dene tinumplak kunjer sunduling wingrangrong lan ugi sedaya badhe dipun tampi kaya dene putra piyambak sinajan ingkang sajuga paribasanipun namung putra mantu ingkang sajuga putra pribadi saking keluarga ibu bapa Riyana ing samangke anggenipun paring panggulawentah paring wasita adi boten badhe mbang cindhe mbang siladan lan ugi prayoginipun anggenipun paring panggulawentah dalah wasita adi monggo sami daya dinayanan matsinamadan sesarengan keluarga panjenengan muring samangkih saged jumbuh kalian wiyosing pangandikan panjenengan ing ajeng. Sagung para priagung, para tamu kakung sumawana putri, wontene ingkang saklajengipun saking lumantar Duta Caraka ngendikaken sineksenan dumateng para tamu sinedahan kakung putri. Nyuwun tambahing donga pangestu murih putra pinanganten sarimpit ing samangkih anggenipun lelumban wonten ing madyaning Jalanidi satemah labuh wonten gisi ing bebrayan agung tansah hanampi tinunggalan pandalmaning Bathara Wisnu lahir batosipun ingkang ateges mugi ing samangkih dadosa keluarga ingkang saestu sakinah mawaddah kanthi linambaran warahmah sangyaning para dilenggah ingkang satuhu pinantu ing suka basuki lan ugi saking keluarga ibu bapa Riyana tansah nyuwun donga pangestu saking keluarga ibu bapa Purwanto sinambi sineksenan nyuwun tambahing donga pangestu mugi putra pinanganten sarimpit ampun ngantos dangu malih enggalo pikantuk nugraha saking Gusti ingkang awujud golek kencana ingkang saged tata jalma nggih putra ingkang anu aning dita ingkang teges lamun mijil kakung samangke mugi saged dados putra ingkang soleh lamun mijil putri dadosa putri ingkang solehah sangyaning para dilenggah ingkang satuhu winantu ing suka basuki hananggapi wiyosing pangandikan saking Duta Caraka ingkang salajengipun utawi ingkang pungkasan
Ingkang Duta Caraka ngendikaken yen to ing samangkih tata gelaring adicara sampun paripurna badhe nyuwun pamit madal pasilan. Saking keluarga Ibu Bapa Riyono sagedipun namung ndherekaken sugeng kundur mugi tindak panjenengan wiwit saking papan menika ngantos dumugining dalem sowang-sowang tansah inantenan sesanti gonggo gonggo trigonggo nyandunga sekar cepok cempaka mulya sak wakul gedhinira singgah sang kala padha suminggah singkir durga kala padha sumingkir sagung para priyagung ingkang satuhu winantu ing suka basuki karana tata adicara prasaja menika dereng wonten pratandha cetha paripurnaning pahargyan mriku saking keluarga Ibu Bapa Riyono nyuwun kanthi saestu kunjuk keluarga Ibu Bapa Purwanto ampun ngantos jengkar saking papan mriku lan ugi ing Mbok bilih anggenipun kula hananggapi wiyos sing pangandikan Duta Caraka wiwit lekas tumekaning pungkas wonten kladu ing patrap saha pangucap saestu kula tansah nglenggana budidayaning manungsa ingkang boten sampurna labet boten pono ing reh subasita basa tuwin sastra satemah kathah kekiranganipun miwah kalepatanipun saestu kula tansah nglenggana nyuwun diagunging pangapunten minangka pepet puput pepuntaning atur mugi keparenga kula ngaturaken Suradira Jaya Janingrat Subaksta Kitaping Darmastuti Jaya Jaya Dwipantara mugi manggih kawijayan riseng pinanganten sarimpit alhamdulillahirabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wondene swasana dalah sasana kula wangsulaken dumateng Bapa Kendaliwara nuwun matur nuwun. Paripurna sampun pangandikaning duta kekalih. Para mambat ndongkap wanci panen kuning gumrinding tandur kang lagya aweh wulu wektu ing para kadang taniki Nurmat. Mohonga sesanti jumurung karsaning temanten sarimbit ngenyo kekalang puja mantra mangun bale anyar sinembya ing nganggo jiwangganing temanten sarimbit dening ingkang ibu panjenenganipun tetelo ngicali salwiring Sukerta yang reridu regetaning jiwanggo angkara gung kang dumuning angganing putra nyata sirna sanalika manggih yono den sanananing kunjuk tirta wening pangangkah wening ing cipta budi lair batine den saranani kinalungan roncening kembang ginandara pangangkah benjang tembe wusanane bisa misuwur bisa kondang kawenang kasinungan derajat pangkat semat ginaduan putra ingkang bangkit
ing ngaguna tumprabrayan bebrayan gelaring tata praja minggahing kabudayan sayek winasan putra-putri ingkang anung Hanandita sembodo ngungkuli sembadaning Sudarma pinter ngungkuli pintering Sudaramane lamun to lemes bisa dadi tali lamun to kaku pindhanyo bisa dadi batang marayang Cinandra babar tentrem ayem kulawargane tumunten kepareng kadheraken minggah talundak rinancang pagelaran kang tinata pepanggungan edi sinawang tinengga dening kulawarga agung kang wis kepareng nyata ndaya lenggang atmaja pinanganten sarimbit Tinata paripurna lenggang atmaja babaring prakadang wiranem juroladi borong panjenenganipun prakanca Jose Music Camparasari.